Tanah Jawa adalah tanah yang kaya akan warisan budaya leluhur. Salah satunya adalah mocopat. Mocopat merupakan jenis tembang yang digunakan dalam gubahan puisi hasil karya sastra Jawa. Berdasarkan buku Bombong Manah Satu, dijelaskan bahwa tembang mocopat ada 11 macam dan diciptakan oleh Prabu Dewa Wasesa atau Prabu Banjaran Sari di Sigaloh pada tahun 1279 Masehi. Mocopat berisi tentang ajaran Islam yang terangkum dalam 11 bab yang menggambarkan 11 tahap kehidupan manusia. Mocopat berpegang teguh pada 3 ketentuan, yaitu guru gatra atau jumlah baris pada tiap bait, guru lagu atau bunyi suku akhir pada tiap baris, dan guru wilangan atau jumlah suku kata pada tiap baris. Masyarakat Jawa memahami mocopat sebagai kawruh atau ajaran perilaku yang baik dengan makna yang dalam. Mocopat merupakan sebuah bentuk pencarian jati diri manusia yang dikelilingi oleh 4 nafsu, seperti pemahaman Jawa, yaitu sedulur papat kalimo pancer. Menawi tembang, tembang menika wonten 11 upoh. Niku tembang ingkang pertama menika Mas Kumambang. Mas Kumambang menika nggambaraken dederipun tiyang gesang wonten ing alam bebrayan. Menika menawi dipun jarwakaken menika kathah sanget maknanipun menawi sedaya menika saged anggenipun sami anglampahi. Lajeng wonten tembang mijil menika ugi boten sanes tiyang ingkang sampun ngandhut cidabang bayi menika menawi sampun yuswa sang sasi 10 wengi kula kinten badhe angraeraken utawi mijilaken ingkang putra. Lajengipun menika wonten tembang sinom. Sinom gambaraken tiyang gesang rikala tasih nem-neman tasih remaja menika kedah ngudi
sumerepan dateng tiang sepuh utawi dateng bapa guru ingkang caket dateng atinipun panjenengan sedaya. Lajeng wonten tembang kinanti. Nggih. Kinanti menika tiyang ingkang badhe ngudi kaweruh dumateng tiyang sepuh utawi para winasis, para pinter niku ingkang dipun tembangaken nggih menika tembung iki nanti duplikan ingkang ajeng atau menika Gusti kula kang pinuji sinembah para kong sa dunya aja lali ngibadai najan kaula nandhang dosa. Lajengipun menika tembang asmaradana. Asmara niku tembung seneng, dana niku janjane weweh. Jeng nek dadi tiyang ingkang sampun kesinungan nggih sampun lali ngagem tembang asmaradana nggih seneng dana weweh kalian sak sami-sami namung menawi dipun pendhet saking kawontenan asmaradana menika nggambaraken rikala tasih nem-neman niku mangke ngantek badhe yuswa kalih dasa taun kula kinten temtu ketaman asmara sedaya niku pasti kenging ketempahan utawi ketemahan asmara dana niku lek dijarwake asmara niku seneng dana niku weweh janjane niku nggih mulane kula gadah janji esok sampai nek mpun do kesinungan menopo kemawon mpun keluwian sampun ngantos sami lali yang genipun paring dono dateng ingkang betahaken sekar kambo peng catur kang cinator pola tanpa tutur katulo-tulo katali lajeng menika sekar gambuh gambuh menika ugi mboten benten kalih nyejarahaken jejeripun tiyang gesang ing mangke badhe gesang bebrayan wonten ing alam bebrayan lajeng dandang kula dados tiyang gesang mangke saged nemai utawi nglampahi nek dandang niku kula wastani nggih urip sek rekoso utawa urip sek atas
Neng nek gula niku kula kinten legi. Lah niku kula jenengan niku calone bakal nemai tembang dandang gula. Niku pasti nemai, nggih nemai legine, nggih nemoni paite. Niku benjang menawi dumugi lelampan ingkang kaya ngoten niku sampun ngantos sami kaget utawi njula. Mergane sedaya yang gesang wonten ing jagat pesrawungan niku badhe nemai sedaya. Durma menika kula panjenengan sedaya menika mbetahaken durma. Menawi tiyang gesang menika kedah ngudi papuyaning kautaman dhateng tiyang ingkang sampun pono utawi ingkang sampun mangertosi babagan ngelmu ngelmu ingkang kagem mangkeh putra wayah ingkang putra wayah ingkang ngasu kaweruh utawi tangket dhateng tiyang sepuh pangkur niku niku menawi dipun tembangaken wong niku tembange niku mingkar mingkur ing angkara akarana karanane madi dewi niku saklajengipun namung tiyang ingkang badhe pados pasumerepan utawi pados ngelmu dhateng tiyang sepuh utawi bapa guru menawi pangkur niku wonten ingkang dipun wastani megatruh. Megatruh niku kula jenengan niku benjang dumugi titiwanti tembunge tembang megatruh niku megat roh antawisipun glegere awake dhewe iki ambak kalih roh niku bakal pisah. Bakal pisah nuntun niku nek upaminipun dipun gendhengaken gendhengipun menika susah mergane tembunge niku megatruh niku wong cek mati tembang pocong pocong menika cara istilahipun tiyang Jawi menika pocong. Nggih, terus kula panjenengan sedaya pasti benjang nemai ingkang kasebut pocong. Sedanten menika menawi sampun dumugi mboten saged dipun indari utawi mboten saged dipun emohi. Diibaratkan gedongono kuncenono nek Gusti Allah niku sampun kersakaken mundut pejah niku tentu kula panjenengan mesti dipun tembangaken inggih menika pocong utawi pocong.
Begitu banyak petuah dan nasihat berharga yang diturunkan kepada kita melalui tembang Macapat. Dengan adanya tembang Macapat ini, kita sebagai manusia dapat menjadikan Macapat sebagai salah satu pedoman untuk bertutur, bersikap, dan berperilaku dalam kehidupan di tengah masyarakat. Mari kita jaga tembang Macapat agar terus lestari sebagai warisan budaya Indonesia. Anak itu rumah caeng wangi tegur ayu luputeng ing lara luput bilahi kabeh jim setan datan buruk.